karegati Jang ayu, jang ayu sekaregati Turung lali, nali ning pinggir kali aku sliramu ngucap janji sineksen krojogan sajae ora sebutmu mula becike matur wae marang Rama Bujing Rama ada Soka Produksi dan Rama Sita. Pesan malih katur kunjuk kersanipun para tamu sugeng lenggan kanthi mardikane penggalih. Sekareng ati jang ayu sekareng ati raturung lali waktu kui Soka Production Rama Sita ning pinggir kali aku sliramu ucap janji sinet sen krojokan sewu angin sumile nganti lali sakiwa tegeni nanging kepiye wong tuamu sajae ora setuju mula becike matur wae marang Rama ngaturaken sembah matur nuwun Bujing Rama tepang-tepang roncong anda